Malah rata dolanan iki lho ning kono. Gitare anyar. Gitare sapa? Sapa iki? Rekamnya tempe iki, Mas. Heeh, oh, Mas. Apa iki anyar? Kok kabeh anyar? Edo, ojo. Hmm? So. Apa? Usaha karepmu. Usaha karepmu. Usaha mana? Serimpet-serimpet. Mati ya pun. Wais. Pun mawon Mas, kula caket dan wae master ana iki wis. Master of papet. Dicase casis iki. Sing anu iki. Gajite. Gajite apa? Lah jadi Twitter. Wis lho, wis kresek. Iso suara nang ngene iki gitare, Mas. Wah, dibalek panjang wae iki gitare. Dadi rirang anu iki. Tak boleh, tak boleh.
gitaris apa iso ilo. Selamat malam. Melodi tengah. Pripun iki Mas Kosim? Patut di jengatke.